manter sak sada lanang gedene dudu Surya Candra Mohong Kartika satuhu menika tejaning putra temanten Kakung Anggita Kurniawan ingkang sampun mandhap saking titian kakanthi dening para kadang Pandhawa Solah Anuraga menggah lampahipun jubuhaken tibaning irama gendhing kapucukan lampahipun tetindhian pangombyong kadang besan lumampah tansah nengaken unggah ungguing priyantun Jawi ingkang sayekti adiluhung Lestari Widodo praptanding putra tematen kakung dumugi wonten telinging wisma pahargyan ingkang salajengipun tetindhiang lampah saking kadang besan kinasih ingkang kinurmatan Bapak Dr. Andes Haji Abdul Razak Magister Hukum ingkang jumenengipun jinajaran lampah Bapak Yuhri Nurisma Sarjana Teknik Magister Teknik saha Bapak Arif Setiawan Sarjana Pendidikan kepareng masraken putra temanten kakung dumateng ingkang hamengku gati wondene samangke kepareng katampi minangka wakil saking keluarga ingkang hamengku gati inggih menika Bapak Sutrapsila Sarjana Pendidikan ingkang jumenengipun jinajaran lampah Bapak Parjiman saha Bapak Dwiyanto rahayuning sedya dumateng para paraga ingkang tinang genah ngayahi jejibahan wedal kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Para sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang saduhu kita hormati. Mliginipun dumateng panjenenganipun Bapak Sutrapsila Sarjana Pendidikan minangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Lajima Sarjana Sosial sekalian garwa Ibu Siti Mulyani. Saderengipun kula matur minangka duta saraya sulih salira saking adik kaula Adimas Tri Raharjo kalian Ibu Ismi Rahayu Widyastuti ingkang pidalem wonten Dukuh Donohudan, Kelurahan Donohudan, Ngemplak, Boyolali. Langga rumiyin ngaturaken puji saha syukur alhamdulillahirabbil alamin kunjuk dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wontene kula panjenengan sami tasih pinaringan sehat wal afiat lan khususipun anggen kaula bidal kala wau saking Donohudan dumugi menjing mriki omah limasan kirang langkung 480 detik perjalanan. Alhamdulillah wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Ingkang saklajengipun kula minangka sulih sarira saking Adimas Tri Raharjo kalian Ismi Rahayu Widyastuti kinen matur dumateng keluarga ageng Bapak Lajima Sarjana Sosial kalian Ibu Siti Mulyani ingkang sepisan nggih menika ngaturaken salam taklim saking Adimas Tri Raharjo sekalian dumateng keluarga ageng Bapak Lajima Sarjana Sosial
kanthi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia keselamatan, mugia keberkahan menika saestu dumateng keluarganipun Bapa Lajimau sekeluarga. Ingkang salajengipun wondene wosing gati kula minangka sulih sarira saking Adimas Tri Raharja menika badhe masrahaken nganten kakung ingkang asma nggih menika Bagus Anggita Kurniawan ingkang kala wau wanci tabuh 7 enjing sampun nindakaken akad nikah wonten ing Masjid Al Birru Menjing kalian putrinipun Bapak Lajima Sarjana Sosial inggih menika ingkang sesulih Roro Hapsari Ayu Astuti Sarjana Pertanian ingkang sampun paripurna wilujeng boten wonten alangan tas tunggal punapa tramila saking menika kula pasrahaken sageta dipun wisuda miturut tata cara adat ingkang tasih lumawah wonten ing Dukuh Jebol Dono Hudan Ngemplak Boyolali. Wondene anggen kula sowan menika dipun kanteni kalian inggih menika ingkang sepisan kula mboten saged matur pinten jumlahipun ingkang arupi arta. Ingkang nomor kalih inggih menika ageman kangge penganten putri saha daharan ingkang jumlahipun tawi werninipun kula mboten saged ngitung setunggal bapa setunggal. Pramila saking menika saestu mugi keluarga ageng Bapak Lajima Sarjana Sosial saged nampi kanthi rena ing penggalih. Ingkang salajengipun menika mbok bilih insyaallah enjing-enjing menika dinten Ahad tanggal gangsal Oktober wanci tabuh 9 enjang menika keluarga ageng Adimas Tri Raharja badhe ngawontenaken munduh mantu utawi walimatul urus ingkang pidalem wonten Dono Hudan kasuwun pinanganten kekalih menika dipun sowanaken badhe dipun tepangaken kalian tangga tepalih wonten ing wilayah Dono Hudan. Ingkang salajengipun mangke sakbibaripun acara pawiwahan menika sampun paripurna kula sak rombongan badhe nyuwun lengser pamit wangsul dumateng griya piyambak-piyambak. Ingkang salajengipun ing akhiripun atur kula nglengganani bilih anggen kula matur menika kathah kekiranganipun saestu nyuwun agunge pangapunten ingkang sak lebet-lebetipun. Kula tutup kanthi akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.